Sugeng siang bocah-bocah. Dina iki sinau maning bareng Bu Agatha basa Jawa Banyumasan. Tema pelajaran dina iki yakuwi teks deskriptif. Selamat siang anak-anak. Hari ini kita belajar bersama lagi bahasa Jawa Banyumasan. Tema pagi hari ini adalah teks deskripsi. Nah, kita sekarang akan mencari tahu apa arti teks deskriptif. Teks deskriptif yakuwi teks sing njlentrehna sekabehane informasi nganggo cara nggambarna apa bae sing diceritakna sehingga dadi keton genah maring objek, panggonan utawa kedadean. Maning ya, teks deskriptif yakuwi teks sing njlentrehna sekabehane informasi nganggo cara nggambarna apa bae sing diceritakna sehingga dadi katon genah maring objek, panggonan utawa kedadean. Jadi yang dimaksud dengan teks deskriptif yaitu teks yang menjelaskan semua informasi dengan cara menggambarkan apa saja di dalam cerita itu sehingga yang membaca itu seperti jelas, yang membaca menjadi jelas objeknya, tempatnya, atau kejadiannya. Jadi teks deskriptif itu menjelaskan dengan cara menggambarkan, menjelaskan informasi. Gitu. Jadi jelas ya. Nah, sekarang teks deskriptif gawe sing maca dadi kaya bisa ngrasakna apa sing ana ning cerita utawa teks wacan. Maksudnya dengan teks deskriptif itu yang membaca menjadi seperti merasakan apa yang ada di dalam cerita itu atau seolah-olah ikut mengalami kejadian yang ada di dalam cerita itu. Padahal kan tidak. Jadi dia hanya membaca, lalu dia seolah-olah mengalami sendiri. Jadi teks deskriptif gawe sing maca dadi kaya bisa ngrasakna apa sing ana ning cerita utawa teks wacan. Nah, saiki coba diwaca maning nggih. Prastawa kang bisa digawe teks deskriptif contone gunung jebluk, tanah longsor, banjir, lan liya-liyane. Nah, peristiwa-peristiwa yang bisa dibuat menjadi sebuah teks deskriptif itu contohnya gunung meletus, tanah longsor, banjir, dan lain sebagainya. Ya, jadi peristiwa-peristiwa yang bisa dibuat menjadi teks deskriptif itu contohnya ada gunung meletus, ada tanah longsor, banjir, dan lain-lain. Ya, itu nanti bisa dibuat teks deskriptif. Nah, coba Siki dibuka buku cetakmu kaca 32. Nah, kaca 32. Ayo pada dibuka bareng-bareng. Kaca 32. Nah, ning kono ana contoh teks deskripsi. Ya, di halaman 32 ada contoh teks deskriptif atau deskripsi. Judulnya Tanah Longsor neng Banjarnegara. Oke. Ayo saiki Bu Agatha arep maca, bocah-bocah pada nirokna ning omah dhewe-dhewe. Wis siap? Ayo diwaca bareng-bareng. Tanah longsor ning Banjarnegara.
Udan deres sing tiba suwene 2 dina ning Dusun Jemblung, Desa Sampang, Kecamatan Karangkobar, Kabupaten Banjarnegara nyebabaken tanah longsor. Tanah longsor kedadean ning dina Jemuah wengi tanggal 12 Desember 2014. Bebaya tanah longsor sing wektu kuwe tekane dadakan ndadekna wong-wong pada kaget. Suasana padesan sing maune adem ayem ndadak sontak geger mower merga krungu swara tanah longsor. Akeh wong pada pating jlerit puntang-panting melayu golek keselamatan awak. Listrik uga mati sehingga kahanan peteng dedet. Tanah longsor gawe rusak dusun sing penduduke luwih sekang 300 wong. Kira-kira 200 wong esih bisa slamet, ningen liyane dianggep ilang. Kejaba niwasna menungsa, tanah longsor uga gawe rusak tanduran. Niwasna kewan, ilange donya brana, rusake gedung, dalan-dalan, lan lingkungan. Kahanan kiye marakna gawe prihatin sedulur nunggal bangsa lan negara. Kanggo mujudake rasa tepas lira lan tresna maring sedulur, mangka pada aweh sumbangan rupa obat-obatan, sandangan, pangan, kemul, tenda, lan liya-liyane. Keringkes karo dewahi saprelune sekang https://www.foaindonesia.com Satu dusun tertimbun di Banjarnegara, Jawa Tengah. Nah, bocah-bocah, kuwi mau contoh teks deskripsi. Dadi ana prastawa tanah longsor ning Banjarnegara. Ning cerita iki mau diceritakna piye kedadeane. Dadi sing pada maca kaya-kayane melu ndeleng kedadean tanah longsor ning Banjarnegara kan. Nah ya anak-anak, cerita ini tadi berisi tentang berita tanah longsor di Banjarnegara. Di dalam teks deskripsi ini diceritakan bagaimana kejadian dan keadaan tanah longsor di Banjarnegara. Kita yang membaca seolah-olah mengalami sendiri peristiwa itu, padahal kita hanya membaca. Nah, itulah contoh teks deskriptif. Ya, jadi teks deskriptif itu menggambarkan tentang suatu kejadian atau peristiwa. Jadi seolah-olah yang membaca atau yang mendengarkan mengalami sendiri peristiwa itu. Nah, siapa sing urung jelas? Coba yang durung jelas diwaca meneh dhewek mengko ya. Diwaca dhewek supaya ngerti apa to isine. Nah, yen bocah-bocah wis pada maksud cerita tanah longsor ning Banjarnegara, coba tulisan tembung-tembung sing kok anggap angel. Contone ana ning kaca 33B. Ya, coba pada dideleng kaca 33. Coba dilihat halaman 33 yang B. Mayuh negesi tembung. Nah, tembung angel apa? Contone nomor 1, udan deres. Tegese apa? Udan gede. Bocah-bocah bisa golek artine tembung kuwi, bisa takon maring Bapak Ibu, bisa golek ning Google ya, kamus,
artinya apa sih? Kie. Nah, tugasnya digawe 5 tembung. Bocah-bocah goleki 5 tembung. Sing udan deres ora pareng dienggo maning. Golet sing liyane. Jadi tugasnya golet tembung angel 5 tembung lan tegese apa? Tugasnya ditulis neng buku tulis, buku tugas. Ya, jelas kabeh. Jadi anak-anak mencari kata-kata yang sulit 5 kata. 5 kata, lalu dicari artinya apa. Tugasnya ditulis di buku tugas. Nah, kata udan deres sudah tidak boleh dipakai lagi. Jadi mencari sendiri 5 selain udan deres. Ngerti bocah-bocah? Mudeng ya. Nah, coba dibaleni maning macane dewek-dewek terus ngoleti tembung angel. Nah, bocah-bocah, cukup semini disit pelajaran saking buah kata. Tetap sregep sinau, jaga kesehatanmu supaya ora lara ya. Sugeng siang. Matur nuwun.